Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Anggi Anggraini saka kelas 8E nomor absen 8. Tepangaken nami kula Gladys Gazala Yuwarta saka kelas 8E nomor absen 17. Tepangaken nami kula Sabrina Alvira tekan kelas 8E nomor absen 34. Kula lan kanca-kanca kula badhe wawancara basa Jawi Sing duweni tema virus corona. Tepangaken kula Anggi lan kanca kula Gladys, badhe wawancara narasumber Sabrina. Teng pundi corona pertama kali ditemukno? Teng kutha Wuhan, negara Cina. Apa akibat saka corona iku? Akeh pegawai sing di PHK, omset mudhun lan akeh golek penggawean. Sapa dokter sing nemuke virus corona? Dokter Zhan Jixian. Kapan corona ditemukno? Akhir wulan Desember 2019. Apa awak dhewe kudu gawe masker supaya terhindar saka virus corona? Piye cara nyegah virus corona? Gawe masker, jaga jarak minimal 1 meter, lan nuwi-suwi asap. Cekap semanten, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Nah, iku mau wawancara saka kelompoke awak dhewe. Njok sepuro yen misale akeh salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.